Bojo cerewet yang ngono iku hukume kaya godhek. Kancane yo gatel wong godhek, tapi ate mbok kukur, mbok konyok. Bojo meneng etak-etak-etak-etak-etak wong lanang gatel, Pak. Yo celekit-celekit ndok ati yo gatel, Pak. Tapi le mbok tuturi malah mbok konyok. Meneng ae ampe ya. Iku wis nase Quran. Inna min azwajikum auladikum aduwan lakum. Qurane wis kandha, bojomu iku mungsuhmu. Makane lek bojomu pas ngomel, kata-kata ngomong atimu, bener Quran. Kowe nanti galen, maksudnya menengo sama nanti galen ambe rokokan, ambe apa wis meneng ae tok meneng ae ngono. Entenono sak enteke baterai ini. Ini kapan baterai ini gurung entek, gak kira mandek. Engko lek baterai nentek, grek sama nyautot titik ya aja akeh-akeh. Shadaqallahul azim. Wis aku ngerti ngene gak berangkat kok aku. Langingane winginane disogok sayur. Aku berangkat yo gak akeh, gak berangkat yo gak enak. Sayure wis kadung entek. Weruang ngono tak balik no inginan. Ngekei sayur yo ada maunya. Ngalasane bantu anak yatim. Bantu anak yatim mapan yo njaluk jadwal iku. Ngerayu pakai sayur. Wah anggap anak-anakku yo wedhus kabeh ngono. Lho buktine yo mek sepisan iku tok. Mari ngono yo gak ono maneh kirimane. Iki mari ngene, mari acara iki terlaksana lak terus dilupakan aku iki. Pokoke meneh apa gak dikirim maneh, kualat sak tawang harga. Iki perjanjiane karo arek-arek yatim, aku anak yatim 400 sekian, sing yatim, sing duafa 1500. Ayo coba. Jagakno. Kadung perjanjian kok temen ditenono apa enggak ngirimi sak tawang harga kukut kabeh ditenono iki rungono jeregane iki ditenono lah kukut apa enggak ngirimi tapi lek ngirimi insyaallah tambah barokah apa maneh rutin sapa ngomong pedot mau iku lho ngeyel iki melum rono sing paling ngeyel ya wong iku ya. Jian kok. Dikai ilmu kok. Padahal winginane wis tak kei jurus lho, meneh nduk akhirat iku meneh nang swarga kaget nampa ganjaran cek akeh. Kok duwe ganjaran bangun pesantren, kok duwe ganjaran ngeramot arek yatim, tibake ngirimi sayur nang pondok. Ngono lho. Iku lek sida mlebu swarga tapi. Jadi aku yang terpaksa aku tutup ini. Nggak sayure wis entek kok. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sekarang jin. Bila mana? Ngekei sayur tuwi di atik rewel ambil. Gayae nggawa bis wonge tok sing akeh. Sayure cuma dislempit-slempit no ndukone. Ni sore kursi lho mik piro mikan. Aja atik rewel ta lah. Aja bakaruan mesti sak engkel sisan gawa mrono ngono njaluk ngaji suwe gak masalah. Wong sayur dislempit-slempit no ndukone bis lho. Iku bis rombongan akeh wonge. Wonge akeh nggawa sayur mik titik lho. Iku aku sing nyuguhi ngombe, nyuguhi jajan. Torok aku hitungane. Ngono aja atik rewel. Ya Allah. Lho ngono ku wong wedok adoh ngrasa enak. Emboh. Wis rungokno sayang.
Masa aku gak boleh panggil kamu sayang? On rungok noh. Jadi celok sayang mah. Cek repot deh sih. Boh. Bingung aku ngadepi wong tawa ngargo iki. Bila mana hidup kita tentram, bila mana hati kita bahagia. Allah mengingatkan. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Meker. Lho ngene iki ana sing ngelokno. Ate ngaji sedilu awas larang-larang sedilu. Nek kepengin murah aja ngundang aku. Wong iku lho kok konen ceramah dhewe. Bakul sayur sing iku kok konen ceramah dhewe. Ngeyel. Larang murah itu tergantung kualitas. Sayur iku nek kualitas apik ya larang, nek kualitas elek. Kelambi kualitas apik, larang nek kualitas elek. Alat elektronik kualitas apik, larang nek kualitas elek. Mosok kiai gak ngono. Nah menurut sampean aku iki kualitas apik ta elek? Ngerayu. Aku enggak akan mempan rayuan kamu. Wis ana itungane. Tak ge ngitung iki. Wong kene ae sing gurung ngerti, saiki ku itungane per menit. Lung sayur ae per kilo. Ya yo ana yo an sing borongan ngono ku yo ana. Lah aku iki nduk kene iki diborong ah. Iya ini pada no sayur. Allahumma shalli ala Muhammad. Orang-orang yang beriman hatinya tentram, damai, bahagia bizikrillah, dengan berzikir kepada Allah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ingat, hanya dengan zikrullah hati menjadi tenteram, damai, bahagia, bukan dengan yang lain. Ini artinya gini, ayo kita alokasikan waktu untuk takarrub ke Allah, mendekat kepada Allah, zikir. Zikir itu ya maca Quran, ya istighfar, ya tasbih, ya tahmid, ya tahlil, ya haqqola, ya sholawat, ngamalno ijazah-ijazahe para kiai-kiaiku, zikir. Ayolah kita sempatkan, uripe kula sampean iki lho. Sedina suwengi 24 jam akeh ndi gawe ngurus akhirat kau gawe ngurus donya? Ayo talan jawab, akeh ndi gawe mikir akhirat karo gawe mikir donya? Ayo. Sampeyan lho, utekmu isine lamek sayur ae to. 24 jam lho donya ae sing dipikirno. Coba waktu sing khusus ge fokus akhirat, waktu sing khusus untuk bercengkrama dengan Allah. Jarang banget, sedikit banget. Wong dikongkon tangin dalu kon salat, kon wiridan, kon zikir, ya males. Ini akhir-akhir iki ya do tangi yo nek dalu. Ya longgoh, duduk khusyuk, tawaduk, tumakninah, istiqamah dan berjamaah madhep kiblat Portugal versus Maroko. Dhe'e nyonyor Portugal kapok. Nangis ya wis. Maroko sampe final ngene kok. Yo gambelo ndukung. Maroko pusate Toriko Tijania ndok Maroko, pusate Toriko Sadilia ndok Maroko. Ngene ulama-ulama top Maroko.
kan nonton pemainnya mari ngegolno moro nang makne sungkem nang makne gak kaya anakmu wes lapo mbak sebaik-baikan malah ya gak apa-apa itu juga bagian dari dakwah kok bagian dari dakwah sepak bola juga bisa menjadi dakwah bisa Qatar jadi tuan rumah itu keren jadi citra Islam terangkat nilai-nilai Islam ditampilkan bahwa selama ini banyak negara-negara Eropa, Amerika yang menganggap Islam itu radikal Islam itu ekstrim, macam-macam dengan momentum Qatar menjadi piala dunia ditampilkan nilai-nilai keislaman bagaimana Islam yang rahmatan lil alami banyak yang tertarik bisa menjadi bagian dari dakwah jadi pertandingan sepak bola itu juga ada ilmu dan hikmahnya rungokno sama lek bayangno donya iki koyok bal iku lho koyok bal anggepen donya iku bal sampean main bal dolenan mek niku permainan lek sampean ning donya iku ya permainan nancane donya iki la'ibun walahun la'ibun walahun donya iki permainan koyo sampean bal-balan ngono iki lho permainan terus aja gelek donya ta kok aja gelek ya apa ya godaken rek bal iku mosok main bal-balan meneng eh iku duduk pemain itu mistar gawang iku jenenge ya uberen bal iku godaken uberen gelek ana duwe gelek ana rezeki sing semangat nguber bal sing semangat sampai kenek kaya pemain bal-balan iki lho obal nandi ae diuber semangat wah iki pasaran sayur sing paling apik nduk ndi kirim rono diuber nduk kono semangat wong dikongkon kerja iki sing semangat kongkon profesional kaya nguber bal ngono iku lho dadi gak bener wong iso mek muter tasbih tok wer sulastri wer sumiyati wer sundari wer sunarse wer supiya wer terus gak gelem kerja gak tepak ada wilayah-wilayah action uberen kaya main bal ngono iku lho kok main bal-balan yo kokon godak bal nandi ae uberen tak keneke tapi lek wis kenek saduken gering dilu ngono ae oper lho pemain bal sing apik iku duduk pemain bal sing pinter nglumpukno bal anggitmu bal digodak kapan kenek digembol godak bal meneh kenek digembol dikelompokno kaya kelakuane wong Tawangarga godak duwe oleh ditumpukno godak duwe oleh dikelompokno godak duwe oleh dikelompokno kelakuanmu lak ngono sih lek pemain bal sing pinter iku bale diuber gering dilu ae mari ngono saduken oper kekno kancamu kancamu boto ono pemain baleman mau nguber ngoyo-ngoyo aku lagi nguber gak karuan pola aku wis kena hati tak kena uang eman terus balik digembol ngono ah iku pemain bal gendeng pemain bal sing canggih sing cerdas bal diuber begitu kena giring dilu ae oper saman yang ngono godaken duwe iku kenek oper iku lho musolamu gorong api oper iku lho masjid oper iku lho arek yatim oper iku lho fakir miskin oper iku tanggamu sing gak duwe oper iku ana tanggamu melarat opnam nduk rumah sakit gak iso mbayar oper balmu mulane pemain bal sing apik iku duduk pemain bal sing pinter nglompokno bal sak rohku yo kaya Kylian Mbappe terus sapa iku jenenge Messi terus yo Ronaldo terus Richarlison terus anak buahku kabeh kok iku sak dumunku yo bali gak patek akeh ning omah malah kadang-kadang gak duwe bal kadang yo disodak saduk ngono iku bali
Anjane penggaweane yang goda kibal, tapi nek wis oleh sadu, dioper. Ngono lho. Hei. Ono pemain bal godak bal, bareng wis kena digembol. Godak bal maneh kena digembol dikelompokno. Iku pemain bal gen. Lah saiki ono wong tawang harga godaki dhuwit. Bareng wis oleh kelompokno, gak dioper blas. Gak disaduk blas. Iku wong tawang harga gen. Saduken rek. Lah itu permainan, cuma permainan kok. Endingnya apa? Gol. Gue lewis bisa ngegolak sawan dan sampai gulung-gulung. Nikmat. Makanya bu, mbak, halo. Kamu tahu gak bedanya kamu sama bola? Ada sih persamaannya. Persamaannya sama-sama banyak yang ngejar. Emang kamu banyak dikejar orang, tapi ada perbedaannya. Kalau bola masuknya ke gawang, tapi kalau kamu masuknya ke hati aku. Alah sing tuwek lapo ngene-ngene. Sorry, masamu udah lewat. Aku ngomongi sing sik enom-enom. Lah terus lo lek nontok nontok bal-balan yo cukupen ilmune ngono lho, cukupen hikmahe. Enggak dikai totoan. Purpiro, purpiro. Ini ono asen tukang totoan bal-balan. Ngajungo sih, ngajungo. Lho ora wani kok. Termasuk bojomu yo. Mangkane sampean jarang diblonjoni duwike dikit taruhan dikit totoane ngono. Ngane adu doro, totoan bal. Oh, adu petek. Iku sing garakno puret uripmu yo ngono yo. Eh maren ana, oh tukang adu petek. Iku lho tobat wong iku wisan. Biyen yo ahline biyen. Iki tobat wis dadi panitia pengajian. Ya Allah, ayolah kita alokasikan waktu untuk zikir. Uripe kula sampean lho. Sedina sing 24 jam dunyo. Nggih napa nggih? Pola elek ngurusi dunyo. Kadang berangkat kerja mulai petik gurung nelek. Mulai srengenge wis gak ketok. Maju mundur ngetan ngulon ngalor. Riwa mondar, moncat, mobat, morak, mosak, nibo, kalang, gulung, jongkir, wes. Kono kari nerusno. Sampai saya sering sampaikan, enggak cuma ngamal nopek 4 P petang puluh pitu mulu. Pergi pagi, pulang petang, boyang payingan, pontang panting, pantat panas pinggang, pegal perut, perih, pala pusing, peringas, peringis, pelirak, pelirik, pelorak, pelorok, pendelak, pendelik, peletak, peletik, penculat, penculot, perang, burung, trak, trek, penghasilan, pas-pasan, pengeluaran, pol-polan, potongan, pirang-pirang, pajak, pungutan, premi, paketan, pulsa. Gue pepi rawesan nih, wesan. Donyo, doi. Aku kasih untuk akhirat. Loh, ono supporter bal-balan ngono. Eh. Rumono ta? Makanya sepak bola itu hanya permainan, permainan, cuk nemen-nemen. Sehingga ketika kemarin ada tragedi Kanjuruhan, ya Allah. Saudara-saudara kita. Masya Allah. Wis muga-muga disepuro Gusti Allah kabeh. Ojo sampai ono kejadian ngono maneh. Evaluasi lah. Bal-balan itu permainan. Makanya ayo lah. Yo. Ya kita punya tim favorit, kita punya apa namanya?
kesebelasan yang didukung ya, tapi aja sampai ndadekno permusuhan, aja sampai ndadekno kebencian dan sebagainya. Jadikan itu sebagai sarana merekatkan persaudaraan. Dane apiing sajane. Ya. Nggih. Wis muga-muga sing do meninggal kae Husnul Khotimah. Keluargane diparingi sabar. Terus ada perbaikan dalam segala hal. Es, lo bu banseri lo ganti ping piro ae, katok pisan. Lho kok iso ganti ana ya aku gantenono. Oh, gak cocok jare. Bon, setidaknya kula enggak ada saran. Muga-muga sakit nglakoni. Ihya ubainal isya aini. Ayo. Urip-urip waktu antarane maghrib tutup isya. Menghidupkan waktu antara maghrib sampai isya. Maghrib tutup isya, dahlah. Jangan ada aktivitas dunia. Ayo kita fokuskan untuk akhirat. Gak suwe kok. Paling sak jam punjul titik ana. Maghrib tutup isya ae, Bapak Ibu. Di luar itu wis dunyo tok, kita disibukkan dengan dunia, kita diributkan dengan dunia. Ayolah maghrib tutup isya ini kita fokus untuk zikir, untuk takarrub mendekat kepada Allah. Soalnya lek apa sepertiga malam yang akhir kabotan koyoke sampean. Ya apa wis mulai gendeli sayur. Kate sepertiga malam sing akhir abot koyoke. Makanya aku duwe saran. Mari maghrib tutup isya ini. Waktu antara maghrib sampai isya itu waktu turunnya nurullah. Sayang sekali kalau kita enggak dapatkan percikannya. Itu waktu turunnya nurullah, maghfiratullah, barakatullah. Eman lek kula jenengan tidak menghadangnya, tidak mendapatkan percikannya. Eman, gak suwe kok. Sak jam punjul titik ngono. Nggih mboten? Maghrib tutup isya, tolong TV mati, HP off. Gunakan itu untuk mendekat kepada Allah. Gawen maca Quran, gawen istighfar, gawen maca zikir, ngamalno ijazah-ijazah sing diparingi para ulama, para kiai, wiritan-wiritan niku gawe selawat. Masyaallah alangkah indahnya. Kalau Tawangargo ini punya gerakan maghrib mengaji misalnya. Insya Allah bisa jadi desa percontohan tingkat nasional. Jadi Pak Lurah karo tokoh-tokoh itu lek mari maghrib keliling kampung. Razia Pak Lurah. Jadi kapan nono TV ore Pak Lurah paten nono. Ono wong tilpun-tilpunan sauten HP-ne. Ngaji dhisik. Golek mari sakek no Pak Lurah HP-ne. Nah itu lurah dikongkong apa penggawiannya, maksudnya setempel tok setempel tok ngono Pak Lurah, jadi ditambahi perjuangan ini dokono itu kok dibantu karo perangkat-perangkat liyane arek nom-nom, adek mari maghrib, adek keluyuran ditutup disik, ngaji disik ngaji, mari maghrib tutup isya. Gerakan maghrib mengaji dimulai dari Tawangargo, keren alangkah indahnya ya, misalnya bapak, ibu, anak-anak, satu keluarga sholat maghrib berjamaah. Habis maghrib, bapak baca Quran, ibu yang ngaji, anak-anak ngaji. Masya Allah, kompak. Itu keluarga yang menjadi miniatur surga. Keluarga yang surgawi, yang oleh Rasulullah disabdakan baiti, jannati, rumahku adalah surgaku. Keluarga sing ngono iku, kompak. Kadang-kadang gak kompak kok. Bapak yang ngajak maca Quran, ibu yang tiktokan. Ono lho ngono iku. Lho ya. Heh, sing lanang mau kakek ngomong. Wong sing wedok iki lho nggo kursi nang dolenan HP, tak mek guyang, guyu dhewe koyo gedeng ngono. Sing lanang mari salat jamaah tekan masjid karo bojone, ya Allah rek, bojoku mari maghrib kok TikTokan HP terus kak leren-leren. Iki lek diomongi, dituturi, ngamuk. Anjene bojone yo galake ngalang-alangi asu mana. Sing lanang wis apal wis,
Wis gak usah kakek ngomong, langsung praktek. Langsung praktek. Sing wedok cek perasaan. Sing lanang wis njogo Quran dipondong, ngadeng nduk sebelahe. Karepe sing wedok cek mikir, cek perasaan, ya Allah bojoku kating maca Quran mosok aku dilenan HP rek. Tak selehne aku tak melu ngaji. Karepe. Tapi ternyata sing wedok ndableke 27 derajat. Orang sing lanang ngadeg nduk sebelahe karo mondong Quran iki malah diamo. Lapo ngadeg nduk kene? Aku gak foto satpam. Lapo ngadeg nduk kene? HP-ne di lerene dhisik ta lah. Lapo sih? Aku kate maca Quran. Maca Quran iki maca Quran nduk kamar lak iso sih aja ganggu wong. Lho kamar lak iso sih. Sing lanang kaget sampe nyebut sumum bukmun umrun fakum layar jeun. Langsung ndok kamar, membi maca Quran ambek nangis. Barokallazi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Ya Allah Gusti, ngapunten. Lapo kula duwe bojo mak lampir Gusti. Sing wedok ya cengenge cekekean dolenan HP. Yo gak imbang jenenge, gak kompak. Nah, sing lanang wis ngerti kok sing wedok ngono kuwi kan nek dituturi malah ngamuk. Anjene wong wedok ngono kuwi apa maneh sing tepak duwe bojo cerewet, Pak. Bojo cerewet kuwi gak kena dituturi, Pak. Sama nek duwe bojo nang ngomelan. Aja atik dituturi, gak kena, Pak. Wong wedok cerewet iku padha karo gudik. Atik dikukur malah bekonyok. Iso mbrentek tutuk ndi-ndi. Bojo cerewet yang ngono iku hukume kaya godhek. Kancane yo gatel wong godhek, tapi ate mbok kukur, mbok konyok. Wong bojo meneng etak wong lanang gak tepak, yo celekit-celekit ndok ati yo gatel, Pak. Tapi le mbok tuturi malah mbok konyok. Meneng ae ya. Iku wis nase Quran. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Qur'ane wis kandha, bojomu iku wongsohmu. Makane lek bojomu pas ngomel, kadak ngomong atimu, bener Qur'an. Kowe nanti galen, maksudnya meneng sama nanti galen ambek rokokan, ambek apa wis meneng ae tok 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 meneng ae ngono. Entenono sak enteke baterainya. Ini kapan baterainya gorong entek gak kira mandek. Engko lek baterai nentek, grek sama nyautot titik aja akeh-akeh. Shadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Aku tahu praktek ngene iku. Kadak aku meneng bareng kono meneng grek. Shadaqallahul azim. Meneng gombal malah dikono ngono. Wis ngalih ngono. Makane Pak aja diladeni apan bojomu katak oh ya sampean metu teko omah apa kaya gak ono masjid ta lho masjid ta ndunding semule kok sik gorong mari iya metu wae maneh gorong mari adek dorong metu wae maneh ana wong wedoke kadung ngomel gak iso mandek ngono mandek lek keturon apan gorong keturon gak iso mandek ana iki wonge gawe kudung batik ijo kudung lambene ireng. Ayo langsung kompak lah. Mari maghrib sampai isya lo. Kawian maca Quran. Kawian zikir, kawian sholawat bareng-bareng sak keluarga. Gak suwe kok. Sampai engko krungu adzan isya. Musolamu ya al mukmin ya boleh gue sono kumandang ala nisa Allahu Akbar musolamu yang ngono le adan ya gak blas aku mau krungu gak ngono nang Allahu Akbar ngono apa mana sobo
As-salatu khairum minan naum. Sak watuk-watuke kelebu nang speaker. Nanti begitu mendengar kumandang azan Isya, seneng hatimu. Alhamdulillah ya Allah, aku engkau beri kesempatan untuk mendengar seruanmu. Aku engkau beri kesempatan untuk memenuhi panggilanmu ya Allah. Seneng bahagia sama nek krungu azan yang jawaban Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Seneng. Kongkon seneng. Lah ukurane seneng krungu adzan iki koyo ulan Ramadan krungu adzan maghrib. Seneng mboten? Ulan Ramadan tepak poso krungu adzan maghrib. Seneng mboten? Ya gak seneng tok wong iku sing mbok enteni. Ngenteni buka ngrungokno radio, nyetel TV, ngrungokno masjid, pokoke ndi sing adzan dhisik dieloki. Adzane dhisik radio ya melu radio. Adzane dhisik TV ya bukae melu TV. Adzane dhisik masjid ya bukae melu masjid. Lho Pak, kok wis mangan, Pak? Mas apa TV wis adzan.